Sayuta. Talangi sih. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok angguk? Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak nggo sampluk ming dadi makrek. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo saka Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Mah. Iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Lah trima ora, Cah? Trima ora ayo. Muni serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trima ora? Lah trima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis. Ya ora apa-apa mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Matur sembah nuwun. Iya. Mandeg dhisik ya, Nak. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes ya. Ngadeg mengarep. Iya. Wah, lah iki pedalangan ya pinter, karawitan ya pinter, joget ya pinter. Wis, bejo kan iso sengkan iso ngrengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Sena. Ngapa?
Kula nuwun. Ya. Pangabekti kula konjuk Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Kanca-kanca warga laras. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngapa? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene Lah iki? kula mboten digugu kalih murid-murid. Ora Kula ki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, Kalih sejarah. double PPKN. PPKN ki apa? PPKN itu pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh, heeh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, Susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Gladiwano Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho Mas? Pak kecantol Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Nggih. Kagem Pak Seno. Ya. Ewadene sampun 5 bulan punjul titik. Kalau riyen rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agunging panuwun gini Bapak Seno sampun paring napa jengane kalau dangan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan. Tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih aku kan guru PPKN karena sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane Guru Pak? sejarah sok sak rambuté rontok nggon mburi. Oh. Tenan rontoke Brondol. mburi sik, mergane Lah, mikir mergane- masa lalu terus. Oh nek sejarah mburi rontok Pak. Heeh. Oh, njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah mergane pripun? Hubungannya dengan yang di atas. Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, Piye? guru budaya niku enten kalih. Sapa? Kalih Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Nek duka kok kula malah sik dibantenke teng riki. Ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK-ine seni pedalangan, to ta? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen Oh. Oh nggih napa? Oh nggih. tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Lah tenang kok ngayal, Pak Geter ya tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriko ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih tahun ngenjing, Pak. Oh, kok tahun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan iki papan nggonmu golek dhuwit? Pak Rus ngersakaken menapa wau, Pak? Ngersakaken menapa Pak Rus wau? Rujak jeruk dijogeti apa mau? Oh, Iya. nggih. Heeh, iki apa? Oh ya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng riki, Pak, kan saru nek ketok tuwa. Oh, iya. Ndi anak siji wae gek wingi kok pun di. Nggih. Berarti wis duwe anak to kowe? Ayo wis mau disebut Bu, ora sok muni Alah nona-nona. gek 2 tahun kurang kok, Pak. Anake. Nggih. Oh, anak arep nona ya anake dipateni wae. Mboten Pak Isen kula guru sejarah ya mosok lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah, niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilik era jam-jam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebu dek ngono wis pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono wis bocah iki ngampet nguyuh kabeh wisan.
Keluarkan buku. Lah kowe mlebu tik-tik-tik anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumbulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do gila kalih kula, Pak. Ah iya, mesti wedi karo kowe kok. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Pamundutan. Rujak jeruk. Nggih. Nembang to Pak Seno. Ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Tur nek bar bayan palih kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak? Piye? Nggih. Bar ngopo? Mboten. Anenten anak-anak. Ha iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. Toh. Rejeng-rejeng iris. Suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden apa piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Eko mon nggih. Nek rika ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika iki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Ya, sing endi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kamu lara race. Ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae bengi PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. PPKN, nah kuwi bengi engko melu ora apa-apa melu wayangan aku ora apa-apa. Siap. Nah. Lah kula cemprintil kok, Pak. Ha iya. Mbok tambahan golek-golek dit. Ha iya. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngapa? Lah nek kula to nganu, Pak, ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksudnya? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, mula nek pas esuke ana pelajaran ku nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, lah sidone nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu gak, Pak? Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki sik to. Pak Seno. Riki niku murite itu terbanyak sak DIY lho Pak. Wah, jangan salah lho Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen tekan Setu kuwi sejarahe sapa? Ku kek sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ayo wong cukup njaluk ro Bu kepala sekolah, Bu kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke Jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Nggih kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendatan saja cawes. Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Nah wis cepet ngono lho, ora kokean cengkok ning malah blero. Ha iya. Oke lho sing cinden. Malah ambiar, Pak. Iya. Terus kita tiya jampi. Tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng kok. Iya. Rujak iki necer jero.
murid-muridmu kok le. Lah nek jeruk napa jerem? Kok wis masih but napa nggih? Paling jenengan kleru lek midhangetaken Pak Sena. Sena iki najar jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Panek jenengan ambegan lho, Pak. Oh iya. Neng layah lambah. Enak. Kula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Nora suwe bapakne dole wis teko. Ya nak. Hop. Terus. Walolokur
Piye kilap ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Ayo wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya, ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Milih sing endi? Wah, ben. Pak Seno. Aku wis wegah aku lho. Aku sing nek diundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno. Riyen tahun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga laras niku ki enem-enem. Ning ngenten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Likin. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Lha nek kula to namung sak sagete ngaten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebacut dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming Wah, sange kamerane teng mriku. Ana asli ya, mbok aku di kamera. Pripun? Nyanyi ya, tembang kangen ya. Lali janjine. Kono lek ngendange wis ngono ana. Kuwi jenenge tidak totalitas nek gelem gedabikan kaya kowe iki sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika napa kendang. Lah iya ya ora apa-apa. Dene lucu paling jenengan salah persep. Waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu iku ya. Kelakone. Lho kok meng nyilih cangkemku kowe? Saka ngarep kok njur meng nyilih lambeku. Nggih Pak Seno. Wah, jan. Ngelmu iku sing kae beda dhewe to. Ngelmu iku. Nek iki ngelmu iku. Wah, kuwi jane bocahe sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. kula ki penjaga ambegan lho, Pak. Ya, iya terus. Kelakone kanthi laku. Tegese kas nyanto sani kok dadi bathukmu barang tukul lagi iki ngono. Aduh ya ampun Pak Seno jenengan kok teraten tekan mriki Pak. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko. Dadal wae dimbanke. Kok pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersake joget saking Sutresno sing teng wingking. Nek upamane kula nyuwun ngampil setunggal ndak angsal, Pak. Sapa? Apa? Adik Keswan Basunandar. Kuwi pernah adikmu kok. Adik, manut sama pun kakak. Ayo ngadak. Ayo. Ngibing. Kakak Bantul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki dangkatno bablas nek Setya Budya, Lek. Setya Budya pangagese tur angkara.
jong. Ora oleh ngarep ya nganu mburi, yo karo mbokne ya telaten kok. Pak Seno niki celemer Pak Seno. Kuwi ora kok kuwi iki saka nang jero weteng ngene mbokne wis celemer kok kuwi. Podar. Menggeh-menggeh. Mulak nang rumangsani. Wong ki nek kempis-kempis dusu presake lho. Sapa ngerti nek ambayen. Usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Heeh. Agem. SD Kanisio Sengkan, Pak. Heeh. Mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun saged mencetak siswa-siswi yang cerdas, pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan Pak Seno. Matur nuwun. Aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun, Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku Bu Kepala Sekolah. Midanget mboten, Bu? Pokoke Senin tekan Kamis esuk Jumat Setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mak. Kok matur Bu Kepala Sekolah, pokoke Senin tekan Kamis sejarah wae. Jumat Setu mengke ngentek-entekke pahlawan. Iya. Sing disejarahke apa nek wis ora ana? Iya ya pancen bener ya, Mak. Iya. Ayo piye carane pokoke engko nyuwun raketangku nek sak sampun jenenge 1 jam pelajaran terus dina digawe 2 jam pelajaran. Iya iso diku ngono ya, Mak. Iki mergo eman no. Eman tegese piye? Ki bocah potensi. Potensi nggon seni lan budaya. Engko ndak kesibukane minangka guru, lirin budaya ora berkembang. Lah ndak ora apik. Kesibukane guru lancar, dhek ya berbudaya berkembang. Ya apik ya, Mak. Ya jos pokoke. Ya adikku Ganes iki ya apik ya kendel bocah tenan. Heeh. Angel golek sinden sing kendel-kendel kuwi angel. Ya biasane ya do jireh-jireh. Sing wis langsung iso berkarakter kuwi ya apik no. Ya. Ya saiki Mbak Elisa Orkaro Salaso iki sing kepareng diaturi utawa dikersake dening SD Kanisio Sengkan. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Heeh. Sinden saka Lambelu no. Iya pancen bener. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake iki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi Guru basa Jawa kok basa Jawa template ana muridé pekok kabeh. Oh, iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar budi pekerti padake. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijeb-jebke. Dijeb-jebke piye coba? Digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen esuk sugeng enjang deng deng solololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridé betah. Terus aku nek ngajari bocah-bocahku mbiyen basa Jawa kaya ngono. Tak jebke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa.
Guru basa Jawa berarti kowe biyen tau mulang SD. On sampun nate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene ya mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ra sekolah kene aku ngerti kok. Kok saged? Ana 3 sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budiwati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Wih. Ning sekolah ngendi-ngendi. Lah iya, lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Iya. Kuwi ket aku cilik bapakku cilik mbiyen wae Budiwati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok seprene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan yo apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa di basa Jawa mesti iki laron apa ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, lah kae suarane apa? Lho kae suarane motor mabur. Nah. Oh, ngono. Lho kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya, An ya. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane kowe nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bolak-balik takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo warna-warna, pertanyaan iki warna-warna, angel. Pokoke aku dhewe aduh modar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambil apa jenenge kembang kambil manggar. Kembang tebu apa Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Iya bener kuwi. Ya bae ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi ya kembang Lombok iki, kembang kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo, saiki nek ditakoni, anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab? Ngono kuwi. Wi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Asing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Kira-kira. Ya dek kebelet prei ya. Iya kuwi. Wah tunggalane. Aku ya tak omongi iki tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lah malah dijawab kaya ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh. Bocah ki macem apa? Saking kritis ya, Pak. Ah iya, bocah pinter ki. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe ki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Ya angel bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca, wah kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Yo ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, B U B D I D Bude ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dhek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya nggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak. Ibu dibayar tapi nggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah jaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali yo kalah karo bocahe. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya nggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono. Oh iya, nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu nggak bisa baca 50 juta, nanti kamu dibohongin loh. Harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta.
sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen saiki. Siasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisyo Sengkan yang dulu hampir nggak ada, sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo saiki menang apa macem-macem jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo gak anu dijoget kuwi. Iya. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok apa ora muridé saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono apa anake iki ora petok. Petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kowe barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah. Biayaan ngono kae pancen yo nek iramane kenceng yo jogete kudu kenceng, nek iramane lemah yo jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya Mak. Dadi sik ngendangi iki yo mantep tung ngono seneng. Ngendangi mempeng sik joget ming alun-alun yo wis. Ning yo ana iya. Tung ngono ki wae wis rasa. Iya. Iya. Ya ono sinden sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi ndek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Aku ra muni ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa, ya. Ayo kan nembang apa sa? Ya. Wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak golekke. Ya, tak golekke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedaya. Oh, ana kembang rawe. Ya. Nggih, kembang rawe. Kembang rawe. Ah, ya. Kowe anu apa jenenge? Iki ana pasumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik Nadianto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Fajar, ya ora apa-apa kene, ora masalah. Adoh iki omahe Klaten kono, mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele. Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nyembang kembang rawe. Fajar wis sing anu bawa slendro apa Jar sakaremu? Lho kok malah matuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Ya. Nembang bawa apa? Nggih. Sing slendro. Sinom mawon nggih, Pak? Sinom grandel. Sinom grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Ya. Ki Nadianto ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya wis ora iso. Le ning wong wuta ki iso maca huruf Braille. Ta, Sa? Bisa ya, bisa digrayai ngene iki. Pinter dek ini. Tapi sekarang Braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf Braille hampir dilupakan. Oh ya aja kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca e. Saiki kowe karena ada Android ya, berarti semua ya, ke karena Android. semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Oh, sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf Braille. Ya, Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf Braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kowe iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Ya. Memanismu hangut jiwan. Ayo, anggere kleru pelok tak dedek cengelmu kowe ora. Soale ketina pelok kok. Agawe ruci tenggale. Agawe ruci tenggale. Aku pendak-pendak eneng cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno diasmu ya. Dia sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak? Ten omah niku kula nyenggih nyetel ringkitan panjenengan.
Lah kok wonten suara. Apa marai ngantuk? Sapa sik muni ngono? Ada Nggih orang kanca-kanca kula niku. Oh, ayo. Marai ngantuk. Ora dong kok kowe. Nek kowe ora iso Belum ngantuk aja. wong. Oh iya. Kowe ngantuk karo ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Ya. Ana Rara apa kang netya wah nganggo dimenirke. Ena-ena upama munduta rukmi tartantu tak turuti kok iso tekan kene iki mau. Chat WA aku no. Oh, mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Ngono ning SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, mbok le nulis piye? Iya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nek WA niku? nggih pakai suara jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. bahasa Indonesia. Dek kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Iya. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Kok Aku jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Hah? Ajeng kirim foto. Pernah kirim Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Napa Kirim niku? kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim Lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngapa ya parang ngono. Masuk mboten foto kula, foto dengkulmu mlosot iki. Foto meja, foto kursi apa? Aku ora weruh Pak. berarti selfie tapi lopot ya. Mboten kula wingi ajeng napa nggih foto-foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah Solo Raya. Weh, la elok. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sapa maneh? Fotone bul kotan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama Ibarat wong numpak prawu lumampah tanpa welah ing madyaning madyaning cala nidi temah gonjing angin cong neng pagulingan. ya matur suwun iku sing nembang ben Mbak Elisa ya Nggih, kowe Pak. mau wis diparingi ro Mas Gun durung Sampun. oh ya wis ya kuwi wae kok ya kowe wis tak omongi kok ya Nggih. Mas Fajar paringono kono caosana wis kono bali men dituntun kok gleleng Pelan-pelan Mas, ini tak tuntun. gleleng ora Awas, Mas. jamak ora Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa ya cangkeme ya elek Yo Awas lho, Mas, bangane iki. kesampar. iya ayo cah ngawur ya ora iya iya Sik. ben ngarang ya anak ngono kuwi nggo contoh ya tur dasare ya kejaba saka kuwi ya adoh-adoh panjenengane iki penggemar seni penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo contoh karo sing padha nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya iya Iya. ayo sak Iya. aturke kembang rawe Rawe, monggo Kek. yuk dados
suwe banjur sami-sami. Nyo amplope ana di 300. Matur sembah nuwun. Loh iki diparingi matur nuwun ngeten niku. Bener. Nek muni ana dit matur sembah masih bersama. Iya. Ya nyenengke ya. Ya Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ora Oskarus udu Os mau ngarani bapake mau Oskarus Alaso. Orkarus. Mboten napa-napa niku bapake wau sing marake kula saged sekolah, Pak. Oh, sok iso. Nggih, niku sik ngeloloske kula bidik misi niku bapake wau. Hadine salah rapopo. Bidik misi ki apa? Bidik misi sing marake aku sekolah ra mbayar. Oh, mulane kowe saiki rada peka wong sekolah ora mbayar. Iya, sekolah ora mbayar. Sekolah iku kudune mbayar kok dadi ora mbayar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ki sing ning pamundutan pirang-pirang no? Ya. Terusan
nyuwun lagu Nyidam Sari Mbak Tatin. Oh iya. Iki wis ditransfer ning nggon aku sak yuta iki engko bakal aku nutup sik. Iya. Ora apa-apa, ora masalah. Iya. Karo nyuwun lagu Kangen Mbak Tatin meneh. Iya. Iki saiki ditari wae sing arep diparingke kancane sapa? Ya, Kangen utawa Nyidam Sari. Diparingke sapa sing kira-kira Mbak Tatin ki ikhlas. Ya, aja dipek kabeh. Nek dipek kabeh engko ndadeke tiba-tiba sugih. Ha iya. Terus nglelengi ra jamak-jamak engko. Heeh. Sapa arep keke sapa Tin? Karo nyilih sing Nyidam Sari apa sing Kangen? Ya. Hah? Kula ta? Heeh. Kula sing akeh wae. Sing akeh Nyidam Sari. Ya. Sing Kangen ki ning amplope tak tilikane sik. Oh iya. Ngono ya. Ora apa-apa. Ya, sing Kangen tok keke sapa? Lah manut jenengan. Ora kowe kok sing duwe kuasa kowe kok. Lah kak kula. Ha ya wong iki sing nyuwun tembange piyaine sing ngersake kowe sing nyekar ning gandeng tok wenehke tok wakilke ciri isi istilahé kaya ngono. Iya. Nggih. Sapa? Gandeng Agnes Rata melu ya Agnes wae. Oh iya. Agnes. Ya. Separo wae lho, Nes. Lho. Kok isih malak ora semparonya Nesnya. Ana dite 100 jerone Nes tak tambahi 100 meneh dadi 200. Ya. Iki tambahi ora njukuk nggonamu lho, Tin. Iki tambahi saka kaikhlasanku. Iya, nyo. Ya numpang sing apik no. Ya. Tampani. Ya. 200 kae nek klemu nembang kuwi lahir batin kuwi bakale ndagingi. Iya. Amin. Sak yuta kae nek nembang ora lahir batin marahi penyakit. Iya. Ya. Dibawani. Nah, iya. Ora apa-apa. Kangen apa tembang kangen, Pak? Tembang kangen. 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 Oh, nggih. Kangen sing pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Oh iya. Nek tembang kangen wis biasa, nek kangen ki pancen angel. Iya. Dibawani kangen kae dibawani apa to anune kae bojone bawane kae? Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama. Iya. Nggih. Nano. Ya. Mangga. Kangenku tanpa upama. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Neno. Was anggonku nangga Wajan nganti mempeng banget le nyuting wong siji kamerane loro. Iya. Kisor dhuwur. Lah iya, kae masih kae ya alumni SD Kanisius nggih. Ah, SD Kanisius Sengkan mau tepungan karo aku nderek nyuting Mas kula nggih SD Kanisius. Lho, kelas pinten nek umure sementen iki aku? sliramu tansah ngleledha. Mengko Mas Arka ngendangi anu ya Nyidam Sari. Oh iya, heeh. Wong ngiling joget ya ora patek apik. Ha iya. Ming gayae entrok. Nik. Ngelingana rikala
jaman kepungkur sliramu nate ngendika Wola nyones nyoganes rujak jeruke. Kula yo nes. Oh ya kok kowe wis kok ya. Rujak jeruke ana duwite iki. Ya. Nya. Ya rene. Sekeng kula, Pak. Mah iki wae rene ayo. Gedok ora? Brangkang neret. Mengke temumplak. Wong lagi nembang kok nampani dhuwit. Iya. Iya. Tresna lair trusing pahaten Neno nenen aku nadet. Nah ya, engko terus didangdutke. Ya, nyedam sarine ben ngendang Mas Arka. Ya. Yuk, mangga. pitung sasi lawase nggonku nganteni mong sliramu wong bagus anti-anti jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya masih apa jali ngelikono rikala jaman semono sliramu janji entuk satya ngenteni lahir batin tresnaku tulus ati Kangen wong kangen ngene rasane rindu. rindu wong bagus Ayo ngono kuwi. tak tunggu Kangen wong kangen apa tambane rindu piye? rindu tambane kudu ketemu apa muda enake kanggo rujaan lega kono aku kangen asmaran sliramu janji satya rindu
Tiwas saka kono wis kaya nerada. Kok pas rambong. Tekan gone entek ya perkencang. Iya. Ayo iki jatahmu iki Nes. Nggih. Tambani. Matur nuwun nggih Mbak Tatin. Matur nuwun. Iki bagi-bagi ora? Apa meneh iki? Ya apa iki? Iya. Pak Ferry Suranto. Oh iya. Sudah masuk. Wah iya ini sudah saya baca ya Pak Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Ditambahi Mas Eno didum kanggo sinden sedaya. Salam budaya, matur sembah nuwun. Sudah masuk transferan 1,5 juta. Wah, jan wis. Iki tenan ora Gun? Oh, asli. Itu asal ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen nganten. Sinden milenial iki ya larang ya padha ora. Medune we kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggap Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didungke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didungke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo saka Pak Ferry, dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Mah. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Iki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok trima ora, Cah? Trima ora ayo. Muni yo serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Ora trima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Neke sing dikeki. Arep do nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Ayo. Lah kowe iki tak takone arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake karo kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora ikut babar blas. Ora tak anggap tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni peliti ning Gusti paring dawuh Sena ya ora pelit.
Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Naming kowe wae ngopo? Aku iki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Seno menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang Arka, wong aku ora iso joget. Ah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget kok meng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Ayo ora ono ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentoke ora rupane ora ngisini-sini. Oh, dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nah nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Wis wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selak entek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi no. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demi mil wae. Tukoke kasure mung 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa Ah iya. ming omah tikus 500 sih. Kangge semangat wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ah ora nek dikeke ora usah gelem co, ora usah ditabuhi. Ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok iso. Ora nabuhi ora apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wis gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didum kan iso rata. ditandu co, sabar ya. Oh ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ora lahir batin berarti memang ardo gemremeng gagulak dalam. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni 2,5 lho. Marai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tak tau uruh duit kowe ya. Ora kena kepunjulan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Mun nek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do gek dong guyu.
Sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44. Oh, war digum nang kene saru ya nang ben rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. mengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lho hasilnya kanca-kanca. So nek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa tak awakku dewe Kae pendopo sing sok nggo latihan kae rak rungono kamar mandine. nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak nek kaca kabeh. Dadi manggere bar ndodok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek dah tewa. Ngapa lho? Ora. Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora. Walas sana mring wak mami Besok kapan? besok kapan katekan Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. lah napa Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. lah Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok Iki- karo lanang Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. malah walian ya cecer lan wong bagus Umpamakna umpamakna nah kodho tanpa tanpa prau sasat darat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, sing kok kudu manut aku. Nyidam sarias moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. nyidam sarias Salah. Nyidam sarias. Yo. nyidam sarias aku medun Medun. piye Pak Ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. nek diwarai to Nyidam sarias
piye? Ora apa-apa. Nyidam sari Ora iso. Ora langsung munggah ta? Ora. Nyidam nyidam sari Mara wah keploki lenelek saya kerep ngeleki sapa? ya upama sliramu sekar monggo ya
Ora apa-apa aku muni ala-ala kok. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa, bejet-bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya. Mula ya wajib diacungi jempol. Ya aku ora ngacungi kepel barang kulino kono. Iya. Ya wis ngono ya Mak. Iya. Ayo. Ayo kowe kelingan lagu apa iki kira-kira? Kowe ya penyanyi campursari kudune apa lagune Mas Mantos iki kudune apa? Napa nggih? Sing duet napa dhewe? Sing dhewe sik. Aku mau nek duet aku ora iso nembang. Sing dhewe sik apa kira-kira? Ciptaane Pak Mantos. Iya. Dalam rangka mengenang panjenengane kok mesake. Apa, Pak? Bengawan sore. Bengawan sore saasate. Ha iya. Apa, Pak? Bingung, Pak. Abi Dik sida apa ora Dik? Kae apik. Kae duet lho kok. Kira-kira iso ora? Aku ora ndek catetane nek ndek catetane aku iso. Brosing. Emak apa? Brosing. Sapa sing kebelet? Tak nek bosok kupinge brosing. Browsing ki maksude goleki ning HP. Takon Mbah Google. Lho. Ya pejet HP-ne titit langsung metu syair. Kuwi mau. Sida apa ora? Apa judule? Sida apa ora? Ah, sida. Kapan? Manut aku. Yo. Dibede Dik. Sida apa ora Dik? Jawab pijer semoyo Dik. Aku mengko gelo. Ah. La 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 jamune monggo monggo Mas. Udu ndeng udu kuwi. Dadi brosing ke ora kowe aku? Salisa. Pak Seno. Ah. Wis ana. Ah kene coba. Aku ndak ra apal engko duet karo aku Kak. Waduh kok pindah sa. Oh wis. Mula aja dipejet ora. Ah tanganku sak nritik. Ya. Ning nang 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 ni na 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 ni ni ning na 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 ni tak tandung dandang dandang. Ngono kae. Ya, monggo dilagokke ndak ilang kok. Ya, monggo. Dek nyebar kodong kono dek sabar sawetara dek kowe cah manis kang kesusu akeh sing mesti kleru sare di sini aku ora bakal melu. Neko-neko Joso malang dijamin muda terusne kamu lan sareng wos kadung gelem dek ora usah bingung-bingung
sabar godhong korote sabar sawetara kowe jamane wong kesusu akeh sing mesti kleru sare dhisik aku ra bakal mlayu Sumalang dijamin empu tatose wis kadung gelem dek ora usah bingung-bingung menyang pasar mas ora ketemu ati rasa sabar kepengen kake ketemu Sumalang dijamin empu tatose wis kadung gelem nek ora usah bingung-bingung menyang pasar mas ora ketemu ade ora sabar kepengen kake ketemu isih kepenak to dirungokke. Heeh. Dadi aja cumen terus tergantung karo gubuk asmara. Iya. Sida apa ora ya temonjo tenan. Dek, sida apa ora Dek? Japijar semaya kowe cahayu. Nani. Wis kok gak bali. Pun. Wis kok. Iya. Wis sida kok. Wis sida. Ya, jan nampik tenan ya. Ah iya, wah temonjo tenan. Heeh. Ayo kala-kala kuwi membangkitkan ciptaan-ciptaan para maestro sing wis kundur ning Kasidan Jati. Heeh. Ya pancen bener. Saiki wis arang-arang do dirunekke terus. Ya mula kowe karo aku ya aja keset. Didudah meneh. Ya, pancen ya werna-werna. Wah, kaya pirang-pirang puluh cacahe karyane panjenengane. Ya. Kaya karyane Kinarto Sabda Swargi Pujangga kuwi wis nguripi wong pira wae. Ha iya, nguripi penyanyi pira wae. Anggere muni nembang kelinci ucul kuwi karyane Kinarto Sabda. Ya, prau layar karyane panjenengane. Ya. Oh kuwi nganu lho, Truk, apa jenenge? Penting lho. Ya. Ayo, Gong. Ya. Lanjut ya. Ya. Saiki ngaturake Mbak Lian monggo Mbak Lian Kelly. Anu sapa jenenge? Anu sapa? Ganes meneh. Heeh, Ganes. Ya. Ayo Nes. Heeh. Ki guru sejarah SD Kanisius Sengkan kene. Ya pancen menyumbangkan nganu napa jenengan mandi upase, Pak? Napa ta? Niki wau Bu Sri WA kula. Piye? Ganes besok jadi olahraga mawon. Heh? Guru olahraga, Pak. Wis apik malahan wis malah beres ora usah guru sejarah iku nganti kendakan sejarah kok. Pendak setu Pak namungan, Pak. Meng pendak setuwe malah kepenak to kowe Senin Selasa tekan Jumat iso dodol ning pasar. Lho kok. Anu apa? Jenengan ki, Pak. Heeh, iso nderek wayangan aku pancen butuh sinden-sinden sing kendel kaya kowe kuwi. Heeh. Oh, turing nguri-uri tembang-tembang kuno to, Pak? Heeh, war nembang apa? Ya. Slendro, Pak Geter. Ayo. Slendro biasa nggih, Pak. Lho ya slendro ki biasa kok slendro. Nggih, Pak. Iki meng pindah guru olahraga kok saya petuk. Ya ora apa-apa ya. Apa? Lindri Modal. ajang telung kadi lawuhe badak teri ditutul mak net ati emplok plok hamak telek badak kulunjengki aduh nyanyi sendel pancing
jaman biyen ning wiyagaku dorong lahir. Mboten niku ki nggih niku nganu nggih klotrekan niku Pak kan iki nembe jaman tembang dolanan anak. Nembe napa Pak jenengane menggenjot-genjotkan menggenjar-genjarkan dolanan anak. Biasane niku namung diklotrekan Pak. Wah, amen klotrekan kok, Cok. Wah, lah ya pinter. Pintere ra jam-jam kanca-kanca iki nek kon klotrekan aja kok. Wong madang diringi klotrekan wae iso kok. Ayo wis do siap-siap kae. Yo dadi wayang. Adendang tak adendang sapa tanding ning buta ijo tak cokot nganggo siyung untuk mesti grupang. Niku pripun Pak? Pripun kurang? Ayo nganggo. Ayo iki jane glothéane ora ngerti mandeke. Dadi meng do cenanangan tok. Ya dadi wayang obrok-obrok buta ijo tak cokot nganggo siyung. Heeh. Tak geget untu pinggir. Oh nggih Pak. Kok ampun kowe iki meng apa iki mau? Oke setunggal malih Pak. Apa? Wes ayo cara kuno. Ngawur. Aku wis aja kowe. Talu salah Pak. Aku aja kowe aku tratapane. Oh niki apik niki Pak. Kok muni cem ngono. Aku ya neruske. Yakin niki tenan mboten tenanan. Coba cem apa ya? Cempayaro. Ayo Pak. Pakanamu apa ya rowo bukan ding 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 roang weng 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 pung katimpung jaran randel sing numpak inen oke blong ngecek tangen ngekek Apik iki. Pripun? Sip tenan kowe sesuk kowe nek melu aku. Kuwi nyandang nganggo ting slawir ngono kae. Nganggo sendok. Adake sing cendhok mawon jenengan ki lho. Kowe nganggo sendok wis ana kowe panci sesuk. Nggih kene iki Pak. Heeh, dicandali panci-panci harus cempe ya rowo. Pakan aku cempe. Niku nggih tembang simbah-simbah riyen to, Pak. Heeh. Ha iki ora do dopeni ngene iki eleke nang kene iki sing aku sing kowe apa ora sing mantar-mantar cilik sing unggang Mas Didik. Pendelik Mas Didik modar. Mantar-mantar cilik sing nunggang blenek. Ngono kae. Iso ora kowe ayo. Montor. Nek anak kula mboten montor-montor Pak gek 2 taun. Ya nunggang sepur montor. Nunggang sepur kluthuk. Mboten saged nek sik niku Pak. Ha nek sing iso montor anakmu umure piro? Montor ili sing nunggang blenek ngantuk liat-liut lungguh kelak lumak gregep ning tengah keret. Apik tenan. Kowe malah mbuh aku. Kowe aja dadi nyimpen tembang-tembang cara kuna-kuna ngono kuwi. Iya karang wong iki giri rusi jalmotan kena kinira lho malah entuk sinden sing iso nembang cempe. Aku seneng banget. Aku seneng banget itu. Nek cempe. Nek cempe niku ora anak wedhus, Pak. Ha iya, kuwi mau lho tembangmu lho. Ya rowo. Mana? Nggih ning dadi cempe. Apa? Cempo. Oh, cempa to? Cempo, Pak. Wah, Petro ya kleru ta. Cempe. Lek. Cempe ya rowo. Pakanamu apa ya rowo. Panane nane no jamur apa? Kendel barat. Yo. Niku ra jamuran. Paling kok ming jamuran. Aku paling seneng nganggo kendel barat e.
Terus nguntuk-untuk lemahke didekok nganggo sikut jluk ngono. Terus duyui. Oh, tak wis dapake basa jenes-jenes ora. Apik tenan nyenengake tenan. Ya. Ya. Saiki genti Mbak Lian. Mbak Lian ayo. Iki kiye presiden saka Kebumen kiye. Iya. Mangga Mbak Lian jumeneng mangga. Ditunggu maring para penggemar saka Kulonan ya saka Cilacap, saka Ciberem, saka Cilacap. Ciberem iki ngendi ora? Omahe Pak Sukri Ciberem. Iya. Tulisan seragamnya beda dhewe maning. Nggih niki Jan. Kenang apa sih? Jane simpun diparingi jadwal niki teng Dek Ayu kula. Heeh. Pun kula wacat. Terus tak tata niki klambine tek wadai kresek. Heeh. Terus pun bleng pun dadi. Terus dikirimi melih teng Mbak Eka. Ujar kula pun tak wacan dhuwur dhewek pada. Lima macam yang setugel kula. Aja setugel. Tuli kulinakno dibablas nasi sak. Nggih mboten tekan ngisor niku ming setugel tok, jebule ngisore beda. Ralat. Rika sih ming setugel. Berarti ngisuk maning kudu tekan ngisor niku nggih. Kudu dikabehna. Nggih le maca kudu kabeh tekan ngisor. Iya kaya kowe dadi ora keliru. Tuli disawang ora kepenak maring mata. Ya. Kancane pada biru-biru apik-apik Rika ijo dhewe kaya kowe. Iya kebae niki biru lah. Untunge Rika kuwi duwe pasuryan ayu dadi ora patiya dicacat dening para pamirsa. Iya. Diapura. Sinden sing wajahe apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajahe elek ya kudu dienehi pahukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum. Isih gedhe pangapura inyong marang Rika aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih kepripun? Cara apa nyonge manut? Apa cara Banyumasan apa cara ya wis pokoke nyonge manut marang Rika. Apa? Rika arep nembang apa? Jane sekali-kali nggih kepengin duet. Maring sapa? Nggih sapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Iya kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tuh muni gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA-ne Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sana bab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo Dalang. Oh iya. Lho. Mboten kalih Dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden, nyonge kapok. Mau benjenengan duet kalih Mbak Eka kok. Iya ya. Ya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ora apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri. Kok nendang barang ki ngopo to ki? Bingung ngene. Aja sing duet lah, aja sing duet. Sing biasa bae lah kaya kowe. Sing tetembangane sing biasa bae. Tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe. Iya. Nggih. Seniki. Apa? Seniki. Sukrebu. Meng muni sukrebu. Untune kok kemilap kenapane sih? Napa? Kae jenenge dibehel. Oh, dibehel. Kapan le ngecor? Lho. Dibehel kok kapan le ngecor ora? Dibegel to dicor wis beres to. Aja ngruruhi wong dikayane iki. Jenengan tuli dereng ngerti. Apa? Ya kasihate wong dibehel. Loh, kasihate apa sih? Ya ana lah. Garwane mboten dibehel, Mbok. Mboten. Lah, ngenjang kan dibehel ibune. Wis tau tuli bojone nyong tak kon behel. Kepripun? Tuli bar mangan gudangan ki cangkeme tukul werna-werna. Ana sledri, ana loncang.
Ana wortel. Cemantel iki. Ki sop kok ning cangkem sih? Iya. Lambene bagus. Ya, mangga. La la la. Biyen inyong isih cilik. Siki tuli wis gedhi ya? Iya. Titresnani biyang rama dipun gendong kewer Tuli kewer digendong bisa kewer apane sih? ya kira-kira napa nih? Ya nyonge ora ngerti tuli nyonge ora gendong kok. Nggih ngenjang praktek. Gendong putrane. Ngesuk-esuk anake nyong ngarep nyong gendong. Lah nggih, kewer-kewer nggih sikile lah. Kewer apa? Sikile. Iya ya. Wong sikile ora kena lindang kaya kowe. Rina wangi dipun Geraji. Hus. Amudar. Kudang dijunjung Digeblakna. lan sawah Ya sing jenenge ngudang anak ki dijunjung karo disawang. Anakku ya tak anakku tau lho tak junjung tak kudang tak sawang ki mah girap-girap. Gila ro mataku wae ya. Lah matane iki diciutke. Matamu. Inyong nangis tulung-tulung Parikane banyu masak. Tiba napa Mbak Lian? Apa? Napa nggih? Lah apa? Napa boten nonton pamuduran malih niki? Wis ora ana wis yamene pada turu kabeh. Podang kuning mawon. Podang kuning. Yen lewat aku kelingan. Lho. Maksudnya podang kuning iki mencok ning gubuk asmara. Kowe iki nek salah kok alasane iki gawe alasan kok heeh kuwi wong akeh kok podange kuwi. Heeh to. Sarombongan. Iya. Esuk awan karang meh padha itu. Ah iya. Nggih napa teng gubuk mawon? Apa? Teng gubuk nggih kenging. Aja kaya kowe. Tulis sinden ayu-ayu sabane gubuk. Iya. Podang kuning bae wis kepenak aja pindah ning gubuk. Kula mboten teng gubuk nek kula. Iya aja. Nggih teng pom. Hah? Tuli nek rikan nang pom, ki ana wiyaga sing sabane pom. Napa enten? Ana. Sinten sing sabane? Piye sing bonang penerus kiye? Ki nek alasan karo bojone nggawa sandangan Jawa saline nang pom. Nek wingi enten niku kru streaming sing teng pom. Ya terus turune nang sawah barang aku. Iya. Ya wis ya. Esuk awan, mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluran golek sing sayang.
Matur suwun, Mbak. Lian Lindu. Lian Sindu. Heeh. Lian Lindu. Mbak Lian nek gelem gawe lindu ya. Goregake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Ora ana apa-apa kok irung kok disosrop. Seneng aku irunge gareng. Ha seneng ya dirabeni. Tonyo ye. Bagong yang ngriko apa-apa njero kekerasan sing digunakake. Reng, apa? Kok malah sekone tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndara Kresna, Ndara Janaka. Monggo tak sawang kok pasuryane Sinu Ndarawati karo Ndara Janaka kok serius men. Serius piye maksude? Kaya wigati banget. Lho. Bapak kok nganti alise jengkrut-jengkrut. Wah ya ora memper, Tru. Wong jarak 200 meter luwih kok weruh alis barang. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cethomen mripatmu. Ha iki minggu alasan kaya ndang sebo. Oh ya yo. Cuman ngersane bapak yo. Yo diaturake yo. Janing yaning talaga